ngelot telo rambat. Ini kita dicampuri anu enak ya, Mak ya. Putin. Telone. Telone isine. Oh, oh. Monggo, ayo kita makan, teman-teman. Anak bapak mangan ora. Kleneng-kleneng. Tak popo penting sih. Aku bayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channelnya Mbak Iti. Nah teman-teman, ini lagi di rumah Mak Wek. Ngelilingi kebun kok yuk. Ya Allah, kelor. Nandur kelor ya bos. Seorang urip lah gona aku lo meligur. Meligur kabeh lo. Ih, kabeh orang yang urip. Nandur ke kowe jeseng. Kayak terus nanti ngeduk kakong. Ngeblok gitu. Iki apa nih sing nom to, Mak? Nah, teman-teman ini saya mau masak ya. Masak nih kakung. Kakung njaluk dijanganke bening. Sakjane enek lawuh ke mau Mama. Apa mau lawuh sing kepengin tutup bening kok, Mama. Lah iya. Iki saiki panganku padha kakung. Cemplung-cemplung-cemplung brus. Nek kakung ngono nek oseng-oseng ra seneng. Lah aku seneng aku oseng. Dilarang. Ya, sini enggak apa-apa nek ranggo sambel. Ranggo lombok. Tapi iki lebih anu nggo duduk. Kok malah ora subur ya, Mak? Iya, kok wong ora tetak rambani. Lah iya. Nek tak rambani kae lah. Mangga semrambat mati. Yo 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 yo. Yuna dah mandi cantik. Lah ndi main to, Mak? Ila iki kok yo ketes tak. Yo. Bergo kakung tok to. Liyane nek lawo. Wah. Iki lha iki num-num. Ngelot telo rambat. Ini ki dicampuri anu enak ya, Mak ya. Putin. Telone. Telone isine duwe. Apa duwe? Oh, engko diwari ya. Wis nak. Yo aku kok gelem kok. Campuri anu. Telo. Wis nek anumu mau. Aja nek kobes. Oh iya kowe anu. Loncang srek. Wis. Ela bumbu ya apa? Kita menyayur bening. Di sore-sore aku dolan apa? Ngecek nih gulane kakung ternyata normal kah? Iya. Gara-gara vaksin. Yo, asli ini efeknya malah apik lho, Mak. Angger. Efeknya iki maksudnya rae kondro gembrekas-gembrekas iki vaksin iki kedek anu kae. Lah nyatane yo kabeh normal. Lah iya. Nang ndi to anu iki? Apa? Pating. Aku orangnya makan sendiri pakai nasi. Iya, makan nyambut kok. Sekarang gula normal, kolesterol normal, darahnya normal kabeh. Kene tak anu ge. Tak peret tak osek oncek kene. Berarti kan sehat kabeh ya karena itu. Bar vaksin ini ora masalah. Ngerti? Hmm? Tak oncek iki. Iki sing kuwi dilatih lho. Tak iris iki gerabah. Iki kurar kuwi apa nak? Wis iki. Sore-sore nggo pancen dicil iki apa? Iki lho. Nah. Korengnya. Lho, mau kamerane urip to? Iya. Lah kok Yuna ndelik? Eh? Tutup kecil. Yuna enggak kelihatan. Pa. Karena Mak Wek temenin Mak Wek. Apa? Ayo di. Iseng. Temenin Mak Wek racek-racek kuwi ya. Kira ditemani Wawe. Temenin Mak Wek. Ditemenin iseng. Aku bisa cawe dewe ya, Mak. Iya,
paham dhewe pinter. Aku dhewe balapan karo awi nomu mom. Gede-gede mbak. Lah dhewe iki ta. Apa mah? Kakak. Aku iya. Sosis buat Yuna. Yuk ndok ngedemno oke. Sego panas. Oh, segone adem to. Nah, teman-teman ini masaknya saya di ini ya, di kompor aja soalnya gas cetek geni iki wong. Dadakan masak ringkes ya. Sakjane iki ndelawuh, kakung njaluk duduk. Enggak sabar. Sabar sayang. Sayang. Nah, iki aku segerne bumbu sayur bening templung-templung. Iki yang banget tos. Anu telanane. Telan. Lah pasti, Des. Tak mbok gas iki. Oh. Iki mau ya. Tak. Ndi sama? Ndi sama? Mbok nyandrimu. Tapi iki. Oh. Ndi mbok mau. Ya. Oh, kae lho andengane. Ada sego kamang. Wah, urung tak bumbon ini. Okay. Urung makan yang urung tak bumbon. Iki apa sih cikur nih mau dicek? Kenapa lupa lah? Yang ini sini lo juga. Lo kirim tak ide sa? Ben tak ide. Dan ben itu telan. Sedot, dek, dek. Kita yura nek sendo itu wek. Wes, ya, pik makanan. Piye pentai iki? Taklah harus habis, pokoknya taklah habis bos seneni. Pik mati. Git, ora kei salam. Kei salam yo. Enek. Ini bumbunya cuman bawang putih, bawang merah, salam, salam garing ngono. Duh, sayuranku mundi. Timbok uwar. Apa? Ya, yo. Aduh. Kok ini atos kok nek seledri kan keri. Nah, masukkan wortel. Sampean pro yo apik lho mamak ngene iki. Apik banget. Lah iya, engko mak bareng-bareng. Aku to marek. Lah. Lah makmu apa? Iya, tapi aku mangan. Iya, iki nganu. Apa kuwi sayur bening ki apik kok. Ku ngenteni kuwi wortel mateng. Wes, gini aja ya teman-teman. Jenenge iki kelo telo rambat. Ngono mau jare kon kayak muntul rasido. Heh. Kadung kadung godhonge tak jegur nih. Apa nih rasido? Jare ini mau kon kayak muntul. Mulai. Kasep. Kasep. Lagi tak jegur nih anu nih. Lali wis ngene nikmate pol iki. Seledrine akeh. Sedap. Ini masakan dadaan. Sederhana nikmat. Wangi. Wis garek maem bertiga. Enak wong terter to. Enak wong terter cara mudeng. Eh, lah ngoso ra roh. Lah ya ora mesti wong mau ke. Mie ayam. Heeh, mie ayam. Mangan sambel tak bacem. Wah, sego tiwule mantul. Sambel kuwi sing marai selera. Wah, wis iki mateng ijo ya. Godhonge muntul. Wis ya, teman-teman iki ben ning panci wae aku nyiduk dhewe-dhewe. Iki aku karo mak wae tak nyiduk nih. Wah, panas. Monggo, ayo kita makan teman-teman. Oke, sayur kok. Sayur. Wih. Hah? Lah kowe. Lah kae aku wis njedhok. Anu baceme bareng go ngarep. Ayo mamen ngarepe. Piye? Anak bapak mangan ora bening-bening. Ora apa-apa penting sih. Aku wae iya kok. Wis kendang jawab aku salah ndur, Pak. Lah baceme mbok sok ndi, Mak? Hah?
Tapi kuwil anu ndubur tamu. Digoreng wi. Ayo teman-teman makan. Ora apa-apa, malah langsing. Iya, ora paling langsing. Anu apa iki? Sesuk nek wis sudo, wis kaceke akeh ngono arep apa mepes, apa anu kae raketan lombok sitok ngono. Belajar. Heeh. Dilate wis ora anu kae. Tapi iki wis rodok kacek. Penak rasane. Bismillahirrahmanirrahim. Aku nomor 1 anu dudu. Dudu. Mbok rasane iki. Cuma nak rasa goreng aku makan. Oh, ya digoreng ya. Asli ini nek seneng benenge penak katon. Heeh. Sak-sake brut-brut gimane. Satu lan kan. Lah diwose ning enak-enak ya ati mak. Ana entar blendak-blendak. Blendak-blendak. Mama paling selak susu rewang. Heeh, rewang terus kuwi. Eh, ora dibening ne. Nyari foto kok ngene iki dhewe mrene tapi aja mending iya mending lho pinter iki sakjane iki doktere ora ngandani mangan bening terus iki enggak ya gro cuman pedes gorengan sing berlemak lha iki karepku dhewe tapi reda ngrasake iki bedane ngono Wae wis mari tenanan yo. Alon-alon jan nek gak ana orang. Alon-alon. Kuwi tak jelas nek penyakit kuwi gampang mari. Amin. Heeh. Sori jan gampang mari. Eh, tadi ngendi? Hmm? Tadi ora tak ketok. Dolan kandang. Ben parek. Kok iki bolo ti? Arep sego-sego karo blas iki kelopak-kelopak ngono sing penting. Aku iki sing penting isi, sing ngombe. Heeh. Ngombe. Ngombe apa? Kelopak. Rangkang-rangkang batu ya, batu wae kabeh. Ora nek ning semeringah. Patut Mama wis rampung kakung rampung mak wis rampung. Karo dulangan mak aku tak asah-asah mak. Sok bisa rasa-rasane. Ben iki. Sesuk nek wis esti ning kene aku ora nemen-nemen. Iki mesakne mak wek karo kakung e. Wong tuwek. Mesti. Tapi ngene nek saleh berat mending kabeh ya teman-teman. Yang penting diparingi sehat kuat waras ya teman-teman. Kapan dan sawe. Ya muka-muka pun tak ngari. Jadi harga pokok-pokoknya atas. Wes rampung teman-teman.
Wis kewareken iki asli. Oleh maam bar telu. Ha ha ha. Wes mak kewareken iki asli, plendak-plendek.